ngatur uripe wong kaya kowe sing duwe rumangsa paling bener paling suci dhewe nanging asline dadi racun ning kene kowe kuwi pancen kaya hamaweng teko mampir nggarai ati liyan garing sedulur dadi padu kaluwarga dadi miring mergo kowe seneng adu-adu mawa garing wareng warang coklat wujud manungsa seneng rusak pader tanpa wedi dosa sok dadi pahlawan nanging pancen koyo hamaweng teko mampir nggarai ati liyan garing sedulur dadi padu kaluwarga dadi miring mergo kowe seneng adu-adu